Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye lho rek kabare iki? Iki suwira ngonten aku iki. Ya, repot Mas. Repot dengan pekerjaan liyane. Nah, iki lagi neng perajin gawe jaran kepang iki jenenge apa Mas? Galeri Omah Reyok. Galeri Omah Reyok. Alamatnya di Desa Nggarit Pendem Mojokedang Karanganyar. Nah iki gawe pesenan lho. Gawe pesenan jaran. Iki wis ana wis dadi, urung dadi. Lagi mentan. Nggih. Iki wis dadi mentan iki 5. Nah, iki bahan-bahane tali peti. Iki ngene ya menyediakan apa Mas? Pecut-pecut iki barang ya Mas ya? Nggih. Pecut, pokoknya wis gawe pecut, gawe jaran oke. Iki langsung pengrajine. Jenenge Mas Agus. Celukane jare Mas Cim ngono jare. Nah. Iki gawe pesanan gene sapa Mas iki Mas? Gene Eyang Sepangrejo Sewu Rejo Mojokerto niki. Eyang Sepangrejo kuwi Mojokerto ya anak. Sing ndek wingi niku main barman niku. Gene PJ bisane PJ Reyok. Daerah ngendi kuwi? Sewu Rejo Mojokerto Mas. Anu kono, ngendi? Lor berarti. Lho, Oh, tak kira nek Rejo Kidul kono lha ngendi? Mojokerto. Nah, Rejo Mojokerto. Wis menulis Sragen. Ini iki ukuran piro Mas iki Mas? Ukuran oh blate iki. Iki blate. Ya kan 120. 120. Iki blate iki segae sampean apa sing kono? Walah anak gambare pito. Wah, anak gambare burung kakak tua. Gambare cacah kuwi glati-glati. Iki blate segae sampean iki. Bahane niku teng damel. Oh, iya. Karena iki wong iki pesenan dadi apa mentan ngene iki? Mentan tok Mas keng ngenamne tok. Mentan. Iki Ngeteri bahan kon ngenamne ngono tok Mas. Sak dadine jalan piro. Sak gulung karo sak plastik kuwi Mas Dek. iki berarti sampean kan dadekke ngono. Nggih, mung ngenamne karo motongne tok ngono rencana. Nah, nek ngenam karo motong ngono kuwi per bijine piro Mas biasane Mas? Kan bahan wis ono. Nggih. Biasane paling nggih nek dempen-dempen biasane paling 30.000 kok piro ngono Mas. 30.000? Nggih. Wah, kaya murah era Mas. Nggih. Padahal ini nyambut gaene ya suwe lho iki. Mengenam netok paling nggih wonten niku biasane. Siji niki pirang jam niki? Paling nggih nek ngenam tok paling biasane ya sejam setengah Mas paling cepet. Nek ngenam tok sak jam setengah ya paling cepat. Nggih. 30.000 ya murah. Terus pengen pengenamke ana bahan kon ngenamke kene ya iso. Gelem to Mas? Gelem. Ngenamke. Kok gawe ibaratnya beratmu dhewe ya oke, berat sanggo kene ya oke. Gekne motif ngeten niki nggih pesenan Mas. Pesenan tiyang anu Ngargoyoso. Iki Gekne motif ngoten. motife ngene iki. Nggih. Jeluke ngono, beto contoh dhewe kon gawekne. Kon motongne ngoten niki. Ngargoyoso ngene sapa Mas? Lho ngene Mas Rian ngoten kok. Berapa biji? Setunggal niki Mas damel pesenan anu motif niku. Iki bahan-bahane boleh. Rotan.
rotan terus benang-benange. Oh, iki wis 5. Iki double loro ya Mas iki. Setunggal. Iki siji iki. Siji mboten. Oh alah, siji. Niki. Sing apa kae? Model apa kuwi? Jadilan. Nggih, jadilan niku Mas. Model jadilane gawene piro Mas? Siji apa piro? 15. 15. Wis dadi piro? Nembe ajeng dinam niki Mas, nembe tak tumbasne bahan niku. Oh, alah lah iki Bahane nembe niku kok tumbas. model jatilan. Kira 30 biji apa 50 biji ngoten Mas, tapi akhir bulan kan gak sadar. Akhir bulan iki. Nggih. Jadi 15 tok niku 15 riyen. Jadi mah nek bar niku mungkin nek sida arep 150 biji. Ya. Pesenan Palembang. Kudu golek kanca kuwi, 6 kuwi. 150 biji gak rampung sesasi. Nek se model niki piro Mas? Nek misale bahane kok kene. Niki namung borongane namung 45 niki Mas, niki borongan kok. Borongan. Nggih, borongan 45 iki wis sak ngecete dadi ngene iki. mboten Mas mentah. Dadi Mentah? 6 motong kali melipiti pinggirane niki tok. Oh, dadi gak sak ngecete. Mboten. 45. Nduk hitungane nggih borongan tenan. Yeah. Oh, iki sing model jatilan. Senan saking Solo. Iki pesanan saka Solo. Solo. Oh, iki. Mas iki ngene yo. Ngene iki ya nganggo rambut Mas nih. Mboten nggih Oh, ngeten gak. niku. Ya sing ngene iki tok. Nggih, cecetane nggih ngeten niku. Oh. Niki. Sarep pesen jadilan ya iso. Nggih saged. Modal kediringan ya iso. Jaran dawane 2 meter. Rencanane nggih ajeng sik niki ajeng pesen kedirinan nggih Mas. Oh, sik iki Nggih sing tinggal kathah iki. niki, nggih. Tapi awal bulan kemungkinan. Mungkin bareng sik ngeten niki rencana ajeng 50 karo sing kedirinane pinten ngoten. Kuwi sik pesen kuwi toko apa Mas? Nggih pedagang, nggih mboten pengrajin nggih. Nggih pedagang ngoten mawon soalnya Berarti didelne ya, berarti. nggih dhek didagange malih Mas. Soalnya dhek nggih pengrajin dadak merak segala macam perlengkapan reok ngoten niku. Wis arep pesen ini Mas Jim. Alamatnya kuwi Garet Pendem Mojo Gedang, Karanganyar. Nek pesenane akeh ya regane beda. Nggih. Nek pesene siji ya larang biasa ngono kuwi. Nggih. Gawe pecut. Nek pecut ngono nek misale 10 biji ngono pira Mas per bijine? Biasanya nyetor nggih pedagang niku 25 Mas. 25. Nggih nek paling teng pemakai biasanya 30. 30 kacak 5.000. Nggih, soalnya nek pedagang kan dijual. batinah ya. Nggih, di sadir malih. Nggih pecut ya oke. Bijian oke. Oke ya oke. Terus suwun Mas infone. Nggih. Semoga kerajinannya maju. Nggih. Terus pesen oke. Jangan lupa like, komen, dan subscribe agar channel semakin berkembang dan maju terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.